padang bulan yo padange kaya rina rembulane sing awe-awe Allah padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe aja turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada Salatan daimatan bidawami mulki ilahi. Bravo Kadi budal kabeh. Alamat bakal gatun burine lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal gatun burine wong tuwa loro bener ing karsa pangeran anak putune rame-rame rebutan anak putune rame-rame rebutan warisan. Iyo mertua Yudan. Mas Randy. Allahumma
wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin ada jalan bila isolatan daimatan bidawami mulkilahi salatan kaibatan bidawami mulkilahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Jawab Go. Jawab. Iki kepiye ceritane? Piye to Mas Najih? Piye? Aku budal kabeh iki. Piye? Mumpung nang kene to Mas. Mumpung nang kene tak budalke kabeh. Aku FYP mau, Pak. Ngomongnya bati cilok kuwi. Dibuka. Ngaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Cebongan Kidul. Desa Danurjo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Nggih kalau dengan utal dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kalian kadang-kadang Pramukadi. Brayat monol kadang dadi marak sowan derek mangayu bagyo acara tasyakuran. Dan juga milad yang kedua untuk Muhammad Kaizen Al-Baihaqi dan tasyakuran Sifa Alifa Ramadhani Baihaqi dan Siha Group Magelang. Kalian ulang tahun nih kula, Mak. Kalih ulang tahun nih Mas Najih nggih. Nggih mugi-mugi pokoknya doa terbaik nih Mas Najih nggih untuk semuanya. Amin. Amin. Iki spesial malam ini Mas. Wah, Tak tok kayak kabeh. iki Iki saya ono sing urung mangkat Mas. Aduh. Repot aku iki. Isih 8 sampean lek arep jatah piye nek wong niki. Oke Anwur. Iki ngenteni Mas Randy. Wes tadi dong di. Agus ki pekok ora. Terus ngene Pak Go. Oh, Mawi blesek mesake. Ah blesek le rata tanyo mripate merem kuwi. Aja muni ugas Agus. Wong namine Agus ki nang kene akeh lho, Pak Gu. Oke Agus Sopet. Wes. Pak Yanto, penmu akeh apa nang ngono kuwi? Iki lho sebelah kiri iki fane Pak Yanto kabeh. Pene Pak Yanto akeh apa? Fane Pak Yanto kabeh. Aku ngalah-ngalah ya aku mau dedok. Wah, ngono kuwi. Pak Yanto ki aja ngece. Iya. Wingi wis genah Yasin ki mentik-mentik. Sampeyan ngerti ora Mas sing marai fane akeh banget tuh. Ribon. Jenggote. Dalem. Aku Ini juga padamu. Ulang tahunnya double mau. Sapa tahu ulang tahunnya kok double iki mau. Halo, Trikandi Rempong Indonesia. Kok meng loro? loro. Ora bubur rempong. Ndi? Kae bebek menjup kae. Lho, kae. Oh, sing siji kayak meteng jare. Sik, iki ning meteng tenan apa ora? Nek meteng tenan ngono ki aku arep barengi ngono lho. Wes, Yes, yo. Nyambut gawe, Mas. siap. Ngelmu iku Ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen catur rasane mari-mari ayo kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari
Arep balapan gerak. Go. Rasa kesusu nang petong. Ana motor mabur nang mburi iki. Heeh. Silir sing sore silir. Jawa Go. Ayo. Mah mikir ayo apa lagune iki manut kowe? Aku manut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Pak Dodi kuwi lho, karo Pak Dodi. Dodone. Oh. Ai. Iki lho. Ayo. Jajal, dia jajal lho. Ora apa-apa kok. Oh, siap. Tak siap ke. Sulai. Pirang tahun ramai. Oh. Bar mlaku kok Go. Tang budak pangkate njur kementos saiki wingi. Ora tau nili sekarimba. Tambah lemu barang ya. Oh, tambah lemu. Arep nang candimu. Rasido. Ngono. Kamu gak paling panjang umur ya Pak Dedi ya. Yo, paling lancar rezekine. Yo, siap ke yo. Siap. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirane yen durung sabodomu. Ojo lirane yen durung sabodomu. Rabiku asale agawe wenang. Rabiku Ayo, Pak asale Dodi. agawe wenang. Bina mong sunat. Bina mong sunat. Nulungi maring sembahyang. Bina mong sunat. Nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Lo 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 lo. Iyo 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 iyo. Sekali baik Aduh, ke depan. Gerak. Asik. Mas Najih, Kok ora dipasangke karo maedang tok ah. nggih dimaklumi iki radana sing kathil ora rata menyang. Kon melaku Pak Dodi kuwi. Yo Mas yo, melaku. Yo, lah kok ke? Lagoke Mas Najih. Yo i. Jo. Mas Haji, kon melaku kok ora apa melu ros. Gue keringet kok napa? Iki sesuk FYP kok. FYP meneh kok sesuk. FYP aku. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megandake tresno Nyono atiku uga yen saiki siap ke dulur yo dok dok dok
kok nganti sliramu mekatake tresno Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nangsa aduh wong ayu kok weling kumring sliramu aja teko welas putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Jangan-jangan iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen tak trimo marang kang kuwasa lali Pak sorry Kak Matur suwun Pak. Suarane bareng yo. Jan jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso piye go Eh, piye iki ana MC-ne barang karo Mbak E mbesu. Tak Napa? wakilke kenalan. Wey. Riko dong kenal toh? Kenalan sih, Mbak. Dalam. Nggih. Mbak kuwi kok Mbak sapa kok sih? Jenenge sapa sih? Mbak Endut Saya Allah. Ojo endut, Sik. apa? gemoy. Montok itu montok. tanda. Oh, montok. Mbak Sugeng. Pripun Mas, gareng apa to kuwi? Ah, udu gareng udu Petro. Mbak celeng. Kowe rasa main melu kowe Gus, sak ciak lho kowe Gus. Ora wani. Pak Agus. Oh, Pak Napa Agus. malu-malu aku malu-malu. Aidak kowe Gus. kenalan sik to. Ora galak-galak go. Sih, ngarepe eri iki tak kira iki saweran bulemper. Kenalan. Don, Ana bojone izin sik. main delik ra apa-apa, Mbak. Oh nek ra durake lawang ya lho wae. Wah, ya kono, wah. Kae. Kowe napa melu-melu kowe gak aneh gak iso melek wae. Rasa melu-melu sol. Mas Rudi iki Aku yo suwe banget ra petokan iki lho. Iki, iki wis suwe ra petuk iki. Suwe tenanan. Suwe ra petuk kok petuk pisan kok ngejak padu. Wis apa-apa. Muga-muga paling ono Mas Waras sampai panjang umur. Lho nek di paling gampang ya, Mbak ya. Nek waras ra payu iku. Nek Waras ra payu. ora wayu. Payune mergo edan nek. Oh, oke. Iki jamane jalan. Iya Mas Endang. Nek waras ki malah ra payu larise mergo lek edan kuwi kok. Wong edane sampe dingin ya iki kok biyen kok. Aku ki nek umpamane dadi lanang tani ora payu. Tenan. Ayo aku dadi wong wedok ya urung karuan payu. Ayo Ki, Pak Doni apa Pak Doni? Nama Pak Doni? Perhatian semuanya. Napa to, Mas? Kok iso-iso lho. Urung tak ngerti polisi kok ngene, Po. Ya rek poluan apa polisi nek ngene iki? Maksudnya Polisi tidur ya? Polwar. iki poluan kuwi. Polban apa? Nek kuwi poluan. Polisi waria. Bandu. Kok mah tombo iki ngono to, Mak?
Perhatian semuanya. Siap gerak piye siap gerak, Mak? Siap. Gerak. Yo, Leng, ngapa toh? siap ke. Siap. Ada Aku berapa, ning Dok? suwe-suwe nek napa ningali niku Arep-arepan. ngene Pak Tak Doni iki pekok rada raja, piye mak ngono. tau mangkat kok kowe. Napa? Rada iya ngono lho. Kayak mangkat lah, bayan ra mangkat. Alah. Jek. Nang di papan bati wae. Ya ora bati ya. Ora mambu. Balani mana? Sik. Yo. Iki ngene-ngene iki to, sesuk iki aku le nyawurtan apa? Ditilang. Ya Elvandi lonte kembang. Pak Doni ayo. Asini kok. Ya handi rutin kembang wangi mobian kumilang ojo sira mengamingo miturut gawe pengiran ya handi rutin kembang wangi mobian gemilang ojo sira mengamingo miturut gawe pangeran ojo monggo lenggahkan sekejap pura-pura ning alam donya kowe kuwi ora kena semuanya ya irwandi ronci kembang wongine mupir gemilang onco sira mengo miturut gawe pangeran ojo monggo lenggahkan sekejap pura-pura ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Mafailatun. Assalamu napa dhewe? Ya dia Apa? mafailatun. Mafailatun Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi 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 Mafailatun Assalamu alaika ya minal anbiya Ada ke depan. Gerak. Wah, ke depan kok kowe iki ngerti ora arep ke depan iki. Tak anyar kok ora jamak. Derek ingkang wonten ing sebelah genset ampun ditumpaki nggih gensete. Mangke Nggih, di sebelah genset ampun ditumpaki nek aja numpaki kula mawon. Apa? Alah Dani rasa ngono mbiyen piye? Kok nek ketemuan janjian ning Ancol kok. terkhusus kanggo wong wedok-wedok sing lemu, awake lemu. Aduh. Saya iki Mbak Lonjene. Saya buri kayak lemu. Mas Najik. Lemu galo. Saya ngayem pokoknya nek ro iki tote Mbak iki iso mengsle ngono. Ini Mbak, ora usah minder, tetap percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kakian gizi, ora kakian loro ati. Karena bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Seharusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya, terlebih-lebih memujanya. Mana kuwi
peyek digondol kucing. Wong wis tuwek ambune kecing. Setunggal lagu Kasu Nyatan. Raga kang kajira tresno dinalika lining jiwa kegandrung parasmu ya Ora gampang nombo lelakon tak delok suarane mertoyudan wingi Windusari pecah nanging apa mertoyudan kudu pecah napa kasunyatan lesno aku suman den wong liya
geng wong liya ake aku sumane wong liya. Matur suwun dulur, luar biasa. His dan Oke Pak Go. Yo. Kita pemuda Mas Najib. Islam Indonesia. Bar niki teng pundi meneh? Indonesia. Bar niki sementara belum ada, tapi jadwal selanjutnya baru ada di bulan Syawal. Tanggal 28 wonten ing Somok atau Bakal Pokok daerah Bantul. Sekaligus launching perdana Sri Kandinya Sekarimba Indonesia. Rudi, Dalam. awake dhewe tekan Sawal iso ngeyek nang liyane. Lanjut tanggal 29 wonten ing Somokaton. Kericaan Somokaton Kowe nggon jenengan. keluar buri omahku. Oh. Wah, iki. Iki syukuran FB Pro. Ora iki ning alamat yakin. Yakin walap doli ning ngene iki. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia. kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, karena kepada kewajiban kita, mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk derajatnya, di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, karena kepada kewajiban kita, mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk derajatnya, dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Yo. Arep nondi. Sari Nandi, Putri Sari Nandi. Wes saiki ki entuk dadi apa ora ngono lho. Gah nek delet. Bancine dadi suwe ya. Sari Nandi, Putri Sari Nandi.
Mergo gawang tugas kibar sore-sore mlaku muter-muter ketemu mantan kok atine babar.
Oh, Do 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 do. Lo lo.
hati kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu mendua Nimas jantung ingati ora bakal aku hamle janji ra ono wani liya aja sumelang ku bakal salin nanti sayang ingatlah selalu janji tak suci yang telah kita ikat bersama yang telah terjalin dan terikat masa semoga abadi selama-lamanya sawiji ampuh sliramu tansah setya tresno lan satu sinan senan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi sore-sore pandang bulan air pocong do jejukan rene-rene bebarengan rame-rame do jejukan Konco kabeh
balik, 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 balik. Sopres, sopres, kepong, ngongkong, kendang dia lagat tipung, imbala bonang loro selendro, selopret belok, sarang kepak nyongklak merai ngikep, macan mangap, mekap, mekap, pucang kanong kaleo, kibra, mustoko kanggunan reo, ketanan saat gawe, gembira, tolong mangukut tadi, aku bau, kapan pari wisata dina minggu muda muda sesuja balik kabar ombak-ombak tekani kerucukan sewu jajal rialah kamu foto lumaku sarung sinawe serang sembuyu sampai ketawa pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kang bisa sak remong lampahi. Aman bolo. Ayo Pak Gu.
Wis Pak Gus.